pendinane senadyan akeh rupe dolan kodho tresnaku karo kowe ora liya susah bunga dilakoni bareng-bareng donga lelah muga iso dadi lelah tulung kuatno atimu ngadepi tingkah lakuku do sayang sikarane nyawaku bakal tak joko tresnamu tulung joko nentatimu kancane nulis cerita uripku ya mung kowe ning atiku ra ono liyane selawase bebarengan tekan patine susah bunga dilakoni bareng-bareng donga lelah muga iso dadi lelah tulung kuatno atimu ngadepi tingkah lakuku do sayang sikarane nyawaku bakal tak joko tresnamu tulung joko nentatimu kancane nulis cerita uripku ya mung kowe ning atiku ra ono liyane selawase bebarengan tekan patine Sangkarisma susah bunga dilakoni bareng-bareng donga lelah muga iso dadi lelah tulung kuatno atimu ngadepi tingkah lakuku do sayang sikarane nyawaku bakal tak joko tresnamu tulung joko nentatimu kancane nulis cerita uripku ya mung kowe ning atiku ra ono liyane selawase bebarengan tekan patine bakal tak joko tresnamu tulung joko nentatimu kancane nulis cerita uripku ya mung kowe ning atiku ra ono liyane selawase bebarengan tekan patine
dihadirkan spesial untuk teman-teman berdua Mas Rian dan juga Mbak Indah kebagian sampun katur bersama konco-konco Sang Karisma kembali hadir biduan cantik. Ayo Mbak Ning, ayo dia.